Jadi mesti yo. Eh. Ket mau menang era penak aku, jani. Kayak musuh kah? Ini mana? Wah, shot. Anjir. Ket mau kena kayak to, peh. Tapi nah. Jenuh jane. Game aja jenuh. Lah, ajak paino mancing lah. Peh, ra. Paino ki nang di mesti golek ikan enak. Di ya, peh, ra mending digolek ikan mecak mancing. Jenuh aku nang game terus. Ndi yo. Peh lah kuwi lho kok terus cerito wae peh lah mending. Eh, ayo ganggu wae kongkon ngarit iki ndi ne? Mancing gelek lawo. Aduh. Ketemu bapak udah mau. Wes. Oleh jare iki gelek lawo. Oleh. Oleh ayo. Ayo wes ayo mangkat yo. Mending. Ayo. Iki tinggal lah. Ayo. Ngkone aja ngale. Ilang ngono. Tadi. Apa sih gelek kacing? Wes. Ayo. Saling se. Aku tak saling se ya. Aku katokmu nang iki yo. Iki lho. Aku tak golek salingku mendi katokku mau. Kalau katoke. Iki lho katokku. Nang saling Pak. Katok. Mode 2020. Pak. Ini se. Pak iki kok ngene. Wah, model 2020 lho iki. Wah, janda umum iki. Wis to. Sari kelabu sisan seni bapak ngu. Wah, saya tinggal nyanyi pernah nih. Wah. Ini kelabu sore ini. Ganti bisa aku. Wah, ayo. Kekerah. Wah, ya jenis cawe dok ini oke. Seksi. Wah. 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 Ini kelabu aku di beksin dong. Selamat pulang. Gue. Ganti kambing. Sini aku malah dapat kambing. Duh, enak mereknya ya. Wah, tuh. Ngomongnya. Ya. Gede di gue ya? Iya toh, melaku yuk kesel ya. Kondisi, cekel. Wah, kerja lembaran. Iya, jaga keselamatan walaupun naik sepeda loh, Mak. Wah, wah. Jenenge, ayo, bapak sama. Pak polisi. Aduh. Makanya hurri. Saya opo, enak sih lali. Apa? Pancingnya di. Oh iya, dia mancing kan gak pernah gue pancing. Wah, itu kocok. Cipun di cek, cipun di cek. Mancing ragu pancing ya pernah gue apa? Benang. Iya toh. Ayo, angkat yo. Ayo, yo. Dulu lagi. Iya. Jom menit kan. Bawangnya. Oh, op. Kang? Ngambil le. Per mancing aku golek lawo. Oh iya. Lek gak paus. Sisi sing ngopo iki? Sing arep le. Eh. Lawo wae ditering guna aku padhe. Ya, anggar pedet kita ya, Pak. Aduh, bangkrut aku. Asih rasa tuku kepeng kan, Pak. Aduh. Wes, andi aja ya. Ya. Kedek kita ya kene. Pak. Penake golek lawo ya to. Iya to, Dek. Golek lawo. Wah, ini. Ini kene. Wah, lawi iki ono-ono iki. Ayo, langsung ae rasa kesuwen yo. Yo. Yo, Dek, daripada dolan entek. Opo meneh? Yo. Ayo. Yo, alon-alon deh, alon. Yo. Alon. Weh. Alon-alon pasik, di kelas, ini kelas. Eh, alon-alon ini lho, ini lagi, alon. Alon lagi, ini, wak ini. Lah iki lha popo rasane ni mamak lha iki. Entuk iwak kowe. Gare mbok hasil. Gilo iki. Kuwi. Yo. Adin rabas cepet to. Iki ta, Dek. Iya. Dewe tak jang pintas. Kae kok ojo iki wae sayang ya.
Cewek lewat tuh wayu, wayu tenang cincu ya, kandil ya ram. Gila, kira-kira jerune nek sak meter ae ya. Mene hop. Mas Agus nengke jadi mancing gini mungkin aku rasa mancing nengke ini aku yakin pak Edlon sungguh ini masuk men gue mending tradisional ya aku tak turun di sini ya serap apa mas pancingku merah sing gondol belas ya malian tak turun di sini ya kau di gondol buka aku ya ada pancet merancu untuk Pak, gue mau sih di gondol lah. Pancing mateng ya lo, Pak. Gue iwak lele nih. Waduh, nyangkut. Waduh. Takut sih, takut sih. Wah, yuk. Ini tuh, Mas. Wah, ya, yuk. Tungkir lah. Gue seger jani. Pak, ada cinta nih ya, Pak. Bisa. Oh, cuacanya turun gerajam lagi, Pak. Ini tuh, Pak. Aduh, bajiku telas. Duh, bayu telan kelambi bluetooth. Duh, mereknya hilang iki. Pak, mereknya Cina lho. Cina mana mereknya iki? Lareng wi. Duh, 1.500 teluru. Esah, bene-bene yo. Mancing nae yo. Lek lawan nae yo.
Mancing aku ki. Bocah iki piye to pacang ngarep ngirmane. Budhe kok piye? Pancing iki. Pancing ku dibiasa entek malane. Le. Payo. Piye to bocah iki? Wae. Yo. Salah kok malah entek kewan opo. Masalah. Kewan opo? Pripat praja mau mancing lho. Mau mancing toh. Baik jo aku senengi melas jane aku iki. Podho-podho golek lawe. Entek warung ae. Warung ae. Jal ae. Baik. Aduh. Pe iki lawe urung. Yo. Wis iki warung. Le. Omong iki bapakmu. Lawe urung. Urung. Mati buat rusui. Dengar, pecat kau terbalik. Balik, balik pucat di tengah kita tu. Tekerana merah. Jangan tekonnya monyet tu. Balik langsung aku tu. Balik, mas, balik mas. Tak kau iwa mau. Tek wong gak? Tek gak? Tek aku tidak kuat tahu. Iwa, omong nanti iwa. Ayo. Cacingnya sentak iki mau. Jadi sedina entuk pahala. Pahala tenan, pahala temen iki mau. Iwak loro. Iwak loro pahalane, kek wong budek barang mau. Sakne aku barang. Malas aku jane. Ayo. Mana balik yo? Ngal balik yo. Iki tadi gua dadi pangan sedekah. Ben gedhi wae. Pah. Sendale tinggi dek. Iya toh. Wis sampe ra sendalan mau. Ora, ditinggal nang omah. Alah, balik yo. Balik yo. Pak. Ayo. Sendai sapa iki? Kene butik mau paling. Kayak om butik mau iki. Sik wae lah, jare bisa ra. Enggak apa-apa kan sing iwak mau. Iya. Wong e bareng wis balik lho. Ini nalar suka tak ini nalar ideal ini.